Kula nuwun, Mbah. Apa ya? Kula Agung, Mbah. Ana apa? Bekti kula nggih, Mbah. Ya, Anu, Mbah, ana apa? kula niku ajeng nyuwun tulung. Ya lah, belum apa? Kula pun meh seminggu kula niku lara untu sisih tengen. Kula nyuwun dipijeti nggih, Mbah. Ya, ya. Tangan tak seperti iki. Oh, nggih ngangge napa niku, Mbah? Iki nganggo ciu. Kula niku alkohol, nggo ngresiki tangan. Iki Jenengan dereng. kuwe sing gak iki. Iki lho. Ya. Kula rokok ya iso kok. Ngangge iki wah lara waduh. Aduh, ya aja ngono kuwi. Pripun, Mbah? Iki wong alon-alon iki simbah nek wis wis alon-alon. Ya, muga-muga kowe nyanjur salah. Ya samubari ora ana apa-apa. Anggonmu golek pangpujiwa keselamatan. Tambah rezeki karang agi bangsane. Agi unsum kaya ngene iki apa jenenge corona. Niki nggih enten berita anyar kula. Kan niki internet niki lho, Mbah. Oh, internet. Nggih. Internet. Surasane piye kabare? Berita anyar niku arep ana new normal. Dadi arep ana new normal. Apa, Mbah? Kelas saya napa, Mbah? Niki kula nggih. Kula niku, Mbah. Iya, gini. Oke. Niki, Mbah. Tuh, iya ngono. Sedanten, Mbah. Ya, cintai kewe. Kula napa uyah niku? Oh, ya. Iki arep ketemu untu. Ya, iki lho kamu. Ke kamu, Mbah? Cintai Hah? Ke kamu napa nggih dintekke? ya cintai Ke kamu terus dintekke? ayo. Ampun, Mbah. Ya, oke. Ya, Pun enteng. ya. Pun kula ngaturaken panuwun niki ditutup nggih. Iya, kita pernah ning kene. Nggih. Iya. Pun ning sampun cekap kula nyuwun pamit, Mbah. Lho kok dengar kok njero mbok ya mengko-mengko. Iki tinggi tumbas anu napa uyah sik kathah. Ora salah-salah. Iki batok iki ya, Mbah. Kalau nggih banyak. Alhamdulillah itu rezeki. Panyuwunku kunjuk Gusti Maha Agung tulus ing bebaya senadyan laku prihatin mugi sirna virus corona ing donya. Hah? Ini di kok ngendi entarane? Aku kira saka ngene Mbah Seno kuwi to. Mijeke lek kula untu ki lho. Oh. Jan cespleng. Tenane Lho tenan. iso nambani apa wae kuwi. Wah, kuwi ora ngerti nek kuwi. Kae lho Mbah Seno sing wong Tegalan kae lho, Mas. Heeh. Jan cespleng tenan. Mau kuwi tinggo kon nyingkirke corona kuwi iso ora? Kae mbok menawa ya iso ra ning padha ngerti to Mbah Seno kuwi. Aku pengen ndono. Lho. Aku suwe ra nyambut gawe gara-gara corona. Mergo corona. Ayo. Dek iki ming apa dukun pijet kok Aku nambani untu iso kok. Coba tak cobane. Wis kowe nang kene delet tak ndono.
Tenan to? Wah, tenan wong suwe ra nyambut gawe tak nang Mbah Seno. Kang. Nuwun. Lho, Mbah. Ya, nuwun. Di. Lho, Mbah. Yo. Kene. Pun sewu jenengan sinten nggih? Kula Agus. Pun Agus. Kiambahan. Nggih, Sami sami wilujeng to? nggih pangastunipun. Wonten perlu napa? Kula niku ajeng nyuwun lantaran simbah niku supaya kahanan kula niku saniki apik malih. Oh, ora ngono. Mbok supun suwe mboten nyambut gawe. Mergo corona niki, Mbah. Oh, mergo ana corona kuwi. Nggih, supayane corona niku ilang lantaran simbah pripun. Kowe njaluk tulung aku. Kuwi ana syarate, telung perkara. Napa, Mbah? Nyu Nor Mas. Napa tegese, Mbah? Ini tak kandhani. Nggih, kula estoke, Mbah. Pun, Mbah, rene pun cetha kula ajeng nyuwun pamit. Ah, mbok yo semengko. Lho, ajeng golek srana niku lho, Mbah. Ya pernah yo sesuk ra yo ono. Nggih, Mbah, nggih. Kula nyuwun pamit ajeng pados srana niku wae, Mbah. Ya muga-muga selamat Nggih, nyuwun pamit nggih, Mbah. Ya, Nggih. Iya. Kowe kan ngebu apa? Ayo kepo. Lah karo adine kok genduran ngendi mau? Ora le genduren lho. Lah kowe iki nunggu apa? New normal. Ini normal kok dibuntel. Coba lihat. Kuwi banyu. Tonggo setuti. Nur Janur. Cahyaning sing mau kuwasa kudu eling karo sing mau kuwasa. Kuwi telurase Kamal. Lho, Kamal. Kuwi kudu akeh amale. gek iki mau kabeh iki kuwi saka sapa? Iki lek ku negesi dhewe. Negesi piye to? Mergo kowe saka Mbah Seno kae. Mbah Seno muni jaganan new normal. Nah iki Normal kudu kuwi karepe, Kang. Sepane pemerintah kuwi bakal buka papan pangebadahan, papan kanggo sembayang, contone masjid, wis oleh diku. gereja. Ya ning tetep nganggo ana aturane Jaga jarak. Nah, jaga jarak ora kaya Kang Agus nunggu wit jarak nanti tekan surup. Nah, kae urung dong kok aku. Tak Lho, kira kuwi. nunggu wit jarak kuwi kok. Kalau mengono let-lete antarane. Coba kuwi apa? Coba papan pangibadahan uga sekolahan utawa pawiyatan kuwi dibuka. Bocah-bocah wis iso mlebu sekolah. Karo papan wisata iki bakal dibuka. Jadi awak dhewe nek meng ning omah terus wae ku negara le apa kuwi njatah uripe awak dhewe terus ya tobat ora rampung-rampung awak dhewe melih. Nah iya ketele nglimpang. Nah, kartu pemerintah kuwi dadi dibuka anyar. Wingi-wingi mergo wabah virus corona kuwi arep dibuka saiki wiwit dibuka wiwit Ning nyambut gawe nah untuk meneh. nyambut gawe neh tegese ya kasembatan panyuwunmu Ki apiye njur go apa?
Iki apike. Iki ngene. Nggih, sik. Dikoceki. Iki malah luwih apik. New normal tenan kuwi dibuka ikete maju rene apa sune. Iki new normal tenan iki. Nih, cek duwe. Iku terus bebas kok corona. Nah, iki malah new normal tenan. New normal. Cek iku iki. Iki dikapake ndoke. Adat. Oh, padake dana nyaran to. New normal ki dana nyaran ngono.